Suwitan apes sak songgo. Walah. Pancene apet dadi wong gak duwe. Ngrumat dulur telu. Sarah Pardi Parni. Bapak wis temekaning pati karek simbok. Keluarga papat lima aku kudu tanggung jawab angae sak bendinane. Yen aku ora nyambut gawe les dhuwit mendah gene nasibe keluargaku. Tak rewangi sampe tua aku moh rumah tangga. Bot-boti ngeboti wong tua lan dulur-dulurku kabeh. Apa maneh sing lagi wuta ora ketok mripate. Suwitan so suwe peteng mripatku. Kaya cupet nalarku. Bapak sing wis temekaning pati. Barjo bakal nusul ruah peno petokno bare aku. Arwah peno sing tak jaluk aku susulun aku wis bosen urip gondonya. Timbangen aku dadi wong sing gak duwe keserakat dadi cara widone lok-lokane leya. Alung boyo temangkaning pati mapan kebeneran. Ana jurang sing jero papan kene. Aku bakal nyemplung jurang temekaning pati. Menungso kepenak nggonku jejagongan marang kadang-kadangku kabeh krungu suarane menungso kabeh ngilangno nyawane apa sing mbok gawe. Jenengku Barjo. Sapa jeneng? Barjo. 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 Sampai awakmu nekakno nyawamu nalar-nalar iki. Balik aku malah takon bare rika sapa nganti aku jange nekakno nyawaku rika nulung bare aku. Aku Lodang Datuk. Lodang Datuk. Iya. Apa sebabnya aku jange bunuh diri? Siji melarat uripku. Keluargaku papat. Iku aku sing tanggung jawab. Nek aku gak nyambut gawe kale dhuwit gak iso mangan. Suwitan so suwe kaya peteng jagatku cupet nalarku ngalor ngidul gak oleh penggawean. Yen aku mulih gak nggawa dhuwit gak nggawa kaya mendah kene. Timbang suwe-suwe aku nyambut gawe usaha gak iso alung boyo temangkening pati. Sampai mbok rewangi bunuh diri. Eman-eman. Awakmu sing nom sing ganteng. Lodang Datuk duwe kewelasan marang kowe. Lodang Datuk. Iya. Yen sanyata Lodang Datuk duwe kawelasan nganggo nulung sing cara ya apa? Aku manut. Bakune aku kepengin sugih so mbahagiakno keluargaku kabeh. Barjo? Iya. Uripmu bisa kepenak lan enak sugih bondo lan bandu. Ning welinge Lodang Datuk aja mbok lalekno. Lodang Datuk. Iya. Rika pesen apa aku ngegemi bakune siji. Nek yen sakurip mulya gak bakal lali barek wong tuaku, adik-adikku kabeh. Kaya ngono. Iya. Barjo. Iya. Sing sepisan tuwa kala sanyar pantalanyar surayu jambe ayu kaya wong aruwah ngaturi sanggup Aku
aku sanggup. Yen awakmu wis kepenak lan uripmu aja nganti lali marang wong tuamu, marang sedulurmu kabeh. Akeh iku mang wis tanggung jawabku. Yo, Awakmu iso dono wewe marang tonggo lan ceparu. Yen welingi lodang datuk barjo mbelani janji besok bakal kuwe nemoni wawoyo sing luwe gedhe nibo nang ragamu. Lodang datuk kabeh mau aku percaya ya ora. Aku ngugemi apa sing dadi omonganmu. Kabeh gorampen aku sedya. Bakune siji aja sampe selak nek kon temen-temen tolong bare aku. Kaya ngono. Iya. Arjo. Iya. Aja nganti kesuwen. Melo lodang datuk ing pulo seprapat kowe barang bisa sugih. Ayo tutake lodang. Ayo. Dek. Nduk kene ta? Iki nduk endi, Dek? Iki no omah, Cak. Oh, wis teko omah. Iya. Iya. Wah, Dek, dalane mang kok mumet-mumet ngono sih, Dek. Iya, gak enak, Cak. Caca sampai tonton Caca dinosaur ngewangi. Gumun no, Cak. Ya jenenge wong gak ketok, Dek. Makane tak bantero, gak tutu-tutu lho. Cak, Mbok. Mbok. Iya, udah kene. Cak nanti ae cacakmu. Cak ki mata jamet-mumet lho, Mbok. Aku lak sampean Bekasi sih. Ndelek Yusara. Terus tak warangno nang bakul-bakul ojek. Kuno. Iya. Tapi kok sampekno temen. Iya, tak sampekno, Mbok. Lah iki cacakmu kok jak merono-merono mang gak kudanan kira-kira. Iya, makane iki malah kok tak jak ngayu iki mang, Mbok. Caca. Udan, Cak. Oh, suka. Iya. Gak ketok, Dek. Untung wis entuk omah. Iya, Mbok. Tapi aja akeh-akeh sing dipikir. Ya aku iki sakno pean, Mbok. Napa sing sakno aku? Aku gak popo. Sampean mikir Yusara terus, Yusara gak tau mulih. Umpamane Mbak Yumu Sarah gak tak pikir, Nak. Terus sing ngoni kon karo cacakmu karo mbok iki sapa? Umpamane bapakmu cek urip, Nak. Aku gak mungkin jaga karo Yumu Sarah. Alah, Mbok. Kan kakek ngomong apa sih? Bener kandhane adik, Mbok. Apa? Sampeyan iku wis gak usah mikir Mbak Yu maneh, Mbak Yu Sarah wis gak usah dipikir. Mbak Yu Sarah iku wong wis gak kena dicekel buntute ngene ngono ku, Mbok. Aku iki gak mikir Mbak Yumu. Mikir kene manis kanggo ngingoni awakmu karo adikmu. Umpamane gak teko bantuane Mbak Yumu, mbok gak iso nyambut gawe, Nak. Mbok, sampeyan gak usah khawatir, Mbok. Menesuk
Aku tak golek penggawean kok. Gak apa-apa wis. Aku adu teko mbok, adu teko sapa baba pokoke oleh mangan. Ngomong kaya ngono di. Mripatku gak keton. Kon kate nyambut gawe apa nek? Ya wis sembarang kok. Saembang-embang. Kirim kok, Cak. Terus ya apa, Dik? Yusara. Mbak, Yusara teko, Mbak. Mbak. Dik. Yo, Cak, Yusara teko, Cak, pisan, Cak. Yo. Isyarat teko. Iya, sajane duit sing tak kirim lho ge opo? Kok sampe ama bocor kabeh iki lho. Bukan badok tapi kaya apa? Nah, patene yuk. Aku ambek mbok. Gak nyambut gawe. Ya dipangan yuk. Oh, dipangan. Yo iya ta, Mbok. Kok cek pinter ngono. Pokok ki yo wis gerang. Hah? Kok nyambut gawe kono malah nggo tangane nang sama kan mosok entos. Yo aja ngono ta Layu. Cuma Yo. Adik iki lak sik cilik sih. terus Iya nek nyambut gawe atos, nyambut gawe abot iku ya gak kuat awake, kadek ya wedok. gak Ngono. kuat. Iya yo. Ngene ya. Iya. Iya apa yo? Lek adekmu mbok eman. Lah awakmu iki lek duwe bondo. Iya. Matamu lak bidak sih. Iya pancen mripatku gak ketok. Nang ngarepe supermarket nggawa mangkok karo ngomong sak paring-paring lho dekmu akeh. Aja ngono ta yu. Ya gak ngono yo. Ora ngono jajan. Urip dak. Ayo gak yu. Jenenge wong nyambut gawe iku ya ngetono keringet yo. Gak oleh nyumun-nyumun nang wong iku wong aku ya sik duwe tangan, sik duwe sikil. Wong awakmu mangan njaluk aku kok pinter ngomong. Yu, aja ngono ta yu. Kene cak, gua cak. Wah. Lah ngomonguna. Sajake kon gak kekangen nang omah. Kok menawa kon bayani karo adekmu nek. Ya apa, Mbak? Ya apa? Kon teko nang omah tak kongkon bayani adekmu. Kon kok malah ngunduk mono adekmu nek. Gak pantes aku mundo mono. Mbok, ket arek iki sik cilik, Mbok. Aku wis nyambut gawe golekno pangan arek loro iki. Tak sekolahna senajan mu lulus SD. Minangka gantine bapak. Sampeyan apa pernah mikir perasaanku? Pernah mikir apa nyambut gaweku? Gak nek. Gak pengin ngerti aku nyambut gawe apa? Ya pengen ngerti nah. Hah? Gawe apa? Pingin. Ro, nyambut gawe apa? Kon nyambut gawe apa Sarah? Tak kandhano ya, Mbok. Tapi aja kaget, kok kaget. Rungokno kon iku aja digidhek kae kon ku yo an. Iya, iya yo. Nyambut gawe iki dodolan awak. Hah? Pelacur ngerti gak? Ngeret wong lanang-lanang ben iso ngingoni kon karo adekmu. Lho alah yuk. Aja ngono yuk. Nyambut gawe sing apik yuk. Pinter krama kon saiki ya. Pinter kandhane aku kon saiki. Ngono yuk. Sanon mbok yuk. Kasar kandhane aku lho. Sampe ngerti apa umumnya nang desa yuk. Alah kok takon umumnya nang desa barang. Terus rumah sama aku gak izin. Kon kondok-kondok karo gomen. Mbok mesin-mesin tonggo aku kongon mulai gak izin. Yo gayu wong mbok loncene kangen karo Peyang. Kangen aku apa kangen duitku? Yo aja ngono ta yu jenenge wong tuwa. Pinter ngomong pinter bantah kon saiki karo aku. Aku gak bantah yu, aku sakno mbok karo Cacak iki lho. Sarah. Saumpamane mbok iki ngerti penggaweanmu nah. Penggaweanmu sing kaya ngono ora mungkin mbok jaluk bantuan awakmu nah. Asep. Minangka sego wis kadung dadi bubur. Ket arek-arek samene sampe gedhe barang pondok apa penggaweanku. Asep sampe ngomong gak gelem. Gede pangapuramu nah nang wong tuwa.
bantuan karo aku. Mulai detik iki gak gelem njaluk bantuan aku. Kon barat. Apa yuk? Yo gak gelem mangan duweku. Gak. Sing bidak iku barang gak gelem. Cak, gak gelem Cak. Yo wis, tapi tong enak-enakan ae. Mbok, lek sampean wis gak gelem nampa kayaku gak apa-apa, Mbok. Tapi rungokno aku tak ngomong. Mulai saat iki tak ibaratno godhong aku aja nganti mbok suwek. Lek ibarat banyu aja nganti mbok ciduk. Detik iki aku ora sudi ngidek omah iki. Yuk. Yuk Sarah kok koyo ngono sih, Mbak. Ini Cak. Ya apa iki, Mbok? Ngono ya Kak. Aja pisan-pisan kok nipakno omongan gedhe kaya bayumu. Dosana senajan dikaya ngapa. Kasih sayange wong tuwa nang anak iki sepanjang jaman. Wis babah kelangan dulur sitok. Sementara kon sekarone nang omahe yo nah. Iya, Mbok. Aku tak doleki cacakmu barjo. Mbok menawa aku ketemu sak wayah-wayah. Aku njaluk bantuan cacakmu kanggo ngragati kon sekarone ya nah. Iya, Mbok. Sing rukun aja tukaran ya sadulur. Hati-hati ya, Mbak. Hati-hati ya, Mbok. Omae, Mbak. Kau Caca. Hati-hati ya Di nganut karo adikmu nah. Iya, Mbok. Tak tinggal ya Ya, Di. Mbak. Hati-hati ya, Mbak. Cek ana beras kari titik. Mbok diliwet cek dipangan cacakmu. Iya, Mbak. Sok ngene beras entek yo godhog telo yo nah. Iya, Mbak. Tak tinggal yo Di. Iya, iya. Hati-hati ya, Mbok. Mbak. Cak, Iya. Iya, Mbok Dek. wis budal. Mbok wis budal. Wis, ayo menjeru saiki, Cak. Iya. Iya, nek Ayo, ngono. Cak. Awale kadung nrimo nasib sing enak, nyambut gawe sak nyambut gawe senajan to dadi buruh. Oleh jeragan sing enak, wonge sugih ya dermawan kaya Mas Broto iku. Nggih, Dek, asu kon. Senajan to aku oh tiap. Senajan aku buruh ning ora dianggep kaya buruh. Pancen Mas Broto iku wong dermawan, sosiale tinggi bermasyarakat. Umpama nggo kampung ana kegiatan bangun masjid, cara mbantu nyumbang ya gak titik-titik. Ana wong kerja bakti bangun nembong ya gak katik rokok-rokok sapres mesti nukokno. Wong pancen donyane samono katahe, samono akehe. Ning sing dadi pikir aku Mas Broto iku sakjane ngono wis wayahe omah-omah wayahe rabi. Tapi nganti saiki durung gelem rabi. Umpama ngomong aku njaluk dilamar sapa mesti tak lamarno. Ucok. Dalem Mas, nggih.
Kono aja banter-banter nek aku gurung rabi. Napa isin ta sampean nek banter? Sajane gak izin. Lah napa kok gale banter-banter? Kandhanono, Mas aku gurung rabi, sik Joko, sik kebul-kebul. Nggih, kabeh wis rulek. Mas Broto iku sik Joko. Sik gurung gelem rabi. Lah ngene iku masih dadi heran kula. Kula niki boro sampean senajan kula boro melok mikir keadaan sampean. Donya sampean niku gak titik. Nggih kathah. Cok, Nggih, Mas. iki dina aku pancen kejak awakmu kepengin ndelok suasanane nok desa. Nggih, refreshing, cari Refreshing. hiburan, nggih, Mas. Kaping pindho aku kepengin ngerti apa suasane anak desa. Arek wedok umpama sing aku duwe rasa ternyu, aku bakal tresno tak rabi. Oh, umpami mangke kepanggih tiyang estri, umpami cocok langsung sampean dadekno bojo, ngoten. Iya. Oh, nggih. Sebab kon bendina ngomong sak ngomong karo aku mesti aku jare gak payu rabi. Pados napa pados wit-witan napa? Mboten niki lho pados napa taksi napa ojek online ngoten. Oh, jenengan pados cara kendaraan badhe kesah. Nggih. Kesah teng pundi sampean? Badhe ten Malang. Teng Malang. Nggih. Teng villa ngoten niku ah. Lah nggih wong griyane mriko. Oh, saniki pun ngalih lokasine mangkale ngene villa-villa ngoten nggih. Ning nyoba situasi baru. Oh, nggih. Napa, Mas? Kok gak enak on? Ngomong karo arek dadi ngomong vila-vila kaya wis kenal. Lho, kula niki jane nggih dos pundi ningali niki kaya tau weruh kula niki. Nuwun sewu, Jen. Nggih wonten menapa, Mas? Badhe tindak pundi wau? Badhe dateng Malang. Oh, wonten wigatos napa teng Malang? Nggih badhe pados pendamelan amargi kula niki wau nembe dipun tundung kaliyan Kang Sepuh kula. Mantun diobrak. Enggak nggih mboten kok diobrak. Sajake kok sampe ngejak aku ketoprakan ki lha. Mboten ketoprakan, Surabayaan mawon. Biasa mawon ngetan. Nggih. Badhe pados pendamelan Mas. Oh. Niki wau kula kan ditundung kali wong tuwa kula. Ngoten lho. Kula bingung saniki niki. Terus pundi? Kira-kira sampean seneng mboten kali lari niki? Tak kandhani. Terus pundi? Aku gak tahu ketemu arek wedok kaya sing kepethuk nok ngarepku iki ya. Nggih, terus Ngene. Kaya-kaya rasane ngatiku aku duwe rasa trenyuh karo arek wedok. Mula dina iki arek wedok tarin kon minangka tak dadekno jembatan. jembatan rumasane Tretek ta napa dadi jembatan niku. Jomblang gak apa-apa. Oh, alam Ya. jomblang Nah. gampil. Tapi ngeten Mas. Iya. Kula mek ngelingno tok. Ngelingno apa? Mumpun sampe kali lari niki Mas. Mboten genah niki. Gak ngono nih kon ngelingno karo aku kaya wis kenal umpama aku kenal hari iki katil apa? Lho, wong niki poke wong niki cara wong wis lungit. Lho, ayo. Iki kula rungok-rungokno kok omongan sampeyan kok mblarah, sampeyan kenal kula ten pundi? Masa lali, alah. Kali apa? Zamane rikala semono saremku sampak kari nggo namu ayo. Sarung apa? Nggo lali ya. Udah jeling-eling kok om. Nama Mas. Nggih. Ngomongmu sesuai kok gak kenal. Tak kenal. Sampeyan kenal le. Sampeyan tetep kali niki. Iya. Lho. Mas. Apa? Dek, sepurane. Pancen Ucok iki ya sopirku ya buruhku. Tapi dina iki aku ngejak Ucok refreshing nang papan kene. Iki gak tahu ketemu wong koyo sampean. Nggih lah, ngoten niku kok malah Lah, ngoten iya. kados ngoten kok sajake niku mboten sae kanggene kula ngoten lho, Pak. Oh iya lho Cok Ro. Kok ini gak apik kanggone. Ngino kangge kula ngoten. Ya sepurane. Wis gak ngreken kon Cok. Sadurunge aku ngomong karo sampean kenalan dhisik. Oh nggih, Broto. Sarah. Lho, ya apa? Sinten jenenge? Sarah. Sarana pesane Saras. Lah sapa? Bonira. Oh, konco wong. Dek. Wis cekak cukup aku kepengin kenal karo sampean kaping pindho aku duweni rasa terenyuh kepethuk wong kaya sampean. Mula dina iki umpama aku
duwe seneng karo sampean ngono apa sampean gelem ngimbangi apa ora? Lho nggih ngapunten lho Mas nggih. Wong jenengan iki nembe ketemu kali kula. Iya. Lajeng kok ngomong seneng kali kula niku napa mboten kleru ngoten ta? Wis gak kliru pancen aku wis dadi karepku aku ketemu karo sampean. Kados ngoten. Iya. Nggih pun kula manut mawon. Tapi sing tak jaluk, Nggih. kaya aku iki gak enak pikir aku ucok ben aku ngomong karo sampean jaris wis kenal karo sampean. Aku gak gugu omonge ucok sing kaya ngono. Senajan to sampean umpama ya aku Nggih. gak nyangka nek sampean niku bekase wong gak ngenah, aku gak nyangka. Nggih, ngene niku lambene burung Lah iya. jenengan niku kurang ajar kok. Apa? Sampeyan tetep kalih niki. Iya. Lah wong niki sampeyan eling jamanan bayaran kula entek terus. Iya. Kang ngene iki. Wah, gak ngurus kon. Dik, Nggih. sing tak jaluk umpama rumah tangga karo aku sampean kudu iso ngimbangi kekarep aku iso ngubah karakter sampean. Insyaallah kula saged. Sing tak jaluk umpama wis rumah tangga karo aku sifat sampean padha karo karepku iso salat 5 waktu ibadah ya karakter sampean robah. Dados panutan kula Iya. jenengan nggih. Nek Mboten ngono napa-napa. ya Nggih. ojo kesuwen. Nggih. Ayo nang tuku pakaian. Ngoten. Monggo kula dherekaken. Lho. Monggo. Lho alah. Mas brother gak tau kenal arek wedok, dadak kenal arek wedok langsung kate dirapi karo arek iku biyen cobane jarak. Tak elingno gak kenek. Mula mbek besok ana kedaden sing kaya aku sing bakal ndunungno. Duwe tangga ya ngene iki lho. Lho, ngene ya gelem lho ngulino. Wong nek gak diuring-uring, gak diuleni nyele-nyele ya, Gu. Tapi wayahe balik nunggu kene iki jeraganku wong sugih. Tamune lunga teka. Lho, serbete kari. Alah, nyambut gawe nggo omahe Raden Mas Barjo. Wah. Sugine ora ukur. Dono weweh. Nek ambek pembangunan nggo desa terutama bangun masjid. Bos, lapo? Badhe ngrenovasi masjid danae kirang bayar 50 juta minim. Wingi sore bangun papingan ku ganggangan cilik nang perumahan iki lho. Bayar 20 juta bangun papingan supaya masyarakat ndek kene iso rukun serawungan saking supele wong. Isu mangare cilik-cilik papat moro. Bos, nyuwun duit damen jajan bayar arek papat kecemplung jublang kabeh. Gak apa-apa melok jeragan senajan atine keras tapi gak isoan. Makane dulur sumur welut kabeh kene tak delok ya rukun-rukun. Senajan sugih gak duwe benose. Iki wong gak duwe, iki wong melarat. Wong sugih dulurku wong melarat, musuhku gak ana. Ki jamane yamono yamene, jaya-jayane Mbak Sri sumur welut iku anjene wong kene percaya seje tapi jeraganku iki wong intern maksudnya iku wong gentleman
Wis gak kurang-kurang. Mangane dulur kene mbok menawa sampean kepingin nyilih dhuwit saslegrengan. Sampeyan nyilih. Oh Pak Didik wis mulih jeragane. Nek ndelok riwayate biyen kaya-kaya gak iso enak urip saiki. Wah. Jos temen. Ngene iki engko nek ngomong bener sangkano aku iki ngrasani. Ngersolo. Mangkane wong urip iku gak usah ngersolo kerja apa ae baburu sing penting ikhlas lahir batin dipangan anak bonjo mangane nglenyer. Bagus. Nggih. Orang kerja, Nggih. kerja apapun saja nek ikhlas, Nggih. kaya ini bermanfaat, Nggih. dingoni anak bojo sehat wal afiat. Alhamdulillah, nggih berkat bimbingan jenengan. Bagus. Bayaran saking jenengan mbon nate kira. Nah, Selalu ben bulan sampai tambah. nomor siji sosial. Sosial itu sangat penting masyarakat. Nggih, kula tasih eling. Lah mangkane iku, Nggih. awakmu nyambut gawe nduk kene gak tak anggap gedibal, gitu. Pak nggih pun ketibal. Pembantu cara saiki. Nggih. Bantu segala-galanya. Lah ya napa? Bantu pekerjaan, Nggih. bantu sumpeke pikiran juragan. Barangkali jerakan kepepet kurang iso mikir wajib bantu ngandani. Bagus. Bagus. Normal utakmu. Lho, kaya temen nama. Nggih, masalah nek perkara ngoten pembantu niku wajib. Senajan jeragan bos, tapi nek klintu jalane nggih dielingaken. Nah, Nggih. oke. Nggih. Cuma aku mau istirahat, gitu. Oh, jenengan badhe istirahat. Iya. Nggih, sampun. Kamu jaga di ruangan tamu. Lajeng Andai kata ada tamu, saumpama ana tamu teko, nggih, lihat dulu, delok dhisik keadaannya. keadaannya. Nek mobil roda 4 masuk, Masuk. Mercy Baby Band, masuk, Avanza, masuk, roda loro, balik. Melanggar peraturan, pecat. Ya, bayaran 800 ngene iki. Cerdas pokok. Sekali lagi ku katakan di hadapan Guntet, Nggih. ingat dengkulmu. Oh, mriki lho Pak, utahe kene mriki pikiran mriki. istirahat ya. Nggih. Kok mboten muni samu? Kok mboten muni samu? Oh alah. Nggih, dulur-dulur bolo-bolo tangga teparo sampean dhewe pun semerap krungu omonge jeragan. Aku istirahat. Barangkali ada tamu selevel masuk, lihat dulu keadaannya. Roda 4 masuk, roda 2 balik, melanggar peraturan pecat. Lah niki lho sing paling angel. Makanya tolong dulur kene, mbok menawa enten tamu roda loro utawa becak, sampean kandhani napa malih wong ngemis. Wong gak tayo. Kula sampean kandhani nek sampean sakaken kula, cek mboten dipecat. Lho, mangkane kula nedhi. Kon kok dipecat temen. Wis ana orang-orang mlebu iki malah. Ngapunten nggih. Nggih, Nak. Sampeyan niku tiyang ta? Nggih, Tiyang. Oh. Nggih ngeten lho, Mbok. Wong namine sepur niku enten stasiune mlampahi nggih enten WC-WC. Nggih. Mobil mboten digaso ngung klaksone enten. Nggih. Lah wong sampean menungso kok mara slumun. Mboten saged permisi selamat malam. Assalamualaikum. Rupane kaya tutupe padasan. Kasep. Pun mangkelan. Mboten. Kerai gelis tua. Nggih, monggo pinarak. Nggih, ngapunten. Nggih, mboten napa-napa, Nak. Mriki wau kesasar napa? Mboten. Lah nek mbon kesasar
Enten sing kula padosi. Enten Sing kula padosi. tapi sampeyan lah nanti sekolah. Nggih, kula saged maca, saged nulis. Sampeyan mlebet saking gapura wau, Nggih. gapura gawedhe. Nggih. Lah enten tulisane sih. Nggih. Saged maca? Saged. Napa tulisane ku wau? Budi Wijaya. Wah, asu iki. Sopo nek karo Budi Wijaya? Maksude gapura nika wau nek mlebet mriki nggih niki omahe jeragane. Ngoten. Nggih lah terus sampean mriki niku enten sing sampean padosi. Kula madosi anak kula, Mas. Madosi Anak kula. namine sinten? Nggih, namine sing enten nggih ada tulisan mau. Kok gak enak sih? Maksude ya go sampean niku namine sinten? Barjo. Barjo. Nggih. Lah ya apa sih? Maksude anak. sampean niku madosi Barjo. Barjo niku anak kula. Napa? Anak kula. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok saged ngoten sena? Lah Barjo gantenge ngono lho. Lho lah nggih, sampean kudu ngerti. Ngertos e? Barjo anane ganteng niku niru kula. Amit-amit cabang bayi lanang kabeh. Wis rupane kaya nyambe. Kok iso ngakoni anak Barjo iki anake? Nggih. Ngeten lho, Mbok. Soal jeragan kula namine Barjo. Nggih. Leres niku yoga sampean utawi sanes kula mbon semerap. Nggih. Mungkin mawon nek kepanggih tiange sampean ngomong ki ambek. Nggih. Lah kok ketinggalane sampean mau mlampah ta? Mlampah. Mlampah? Nggih. Ngorong nggih. Ngelak. Ngelak. Nggih. Dereng nedha. Dereng. Lah sego pecul rong piring mangsa apa sih mangan? Nyene pundi? Lah ini mlebet niku aku. Kula kok mboten disukani. Mbok disukani ta? Nggih kula jaluki dhuwit ansal. Njaluk entahan. Sego sak pecel sak piring wae lho kula jaluki dhuwit mawon. Gampang kin. Nggih gampang mungkin nang yuyayu. Nggih. Nggih. Yo, yuyayu. Sampe tambahi sak ayu. Kula padosaken nginum utawi sekul. Tapi sak wontene soal mriki mbon enten estri. Nggih ya. Ratus sekedap nggih. Nggih. Pun tangu-tangu lho, Oh, Nak. mboten mau mriki kali mriku tok kok. Kok bener ki omahe anakku. Anakku sugih rek. Barjo sugih. Lho. Mbok, Enten apa? mumpun muring-muring. Boten. Niki wau sekul katun gedhi. Lho jelala tangga niku lho ngomong damel pakan metok. Tapi alhamdulillah tasik wonten buah-buahan termasuk pisang gandul ganjil weteng nggih. Sementara mungkin kula padosaken cukup bungkusan. Mboten napa-napa nak untuk kula lara, kula Mboten, tak Nak. mangan gedang mawon. Oh, masalahnya mungkin kula padosaken segone bebek mriku. Nggih. Nggih ya, purun nak. Suwun nggih. Purun segone bebek. Lho dedek lho. Lho mboten. Nek segone bebek sampean sukaken kula mungkin kula murung. Mboten guyon, sego bebek. Ah, nggih. Pun sampeyan minum rumiyin, Nggih. kali sampeyan tedoh, Nggih. kula tak pados Kula sekul. mboten saged buka niki nah. Niki ya, mau saged buka. Nggih. Oh, alah. Bon maidu ngene desa niku angel nginum ngeten iki. Mboten enten. Bon enten niki Kanggo sewur ngeten. Nggih sewur terus Cedhak, dicedak nggih. uget-ugete kuwatan niku. Nggih. Nggih. Pun sekecaken Mbok nggih. Nggih, Atus sekul. Matur nuwun lho, Nak. Walah, Nak.
panganamu enak-enak ngene gak eling wongku. Apa aku ya kolu mangan panganan iki. Aku eling anakku Marti wis mangan Nisor nek kursi sofa penolonggui ono baksile keri aku ketularan duduk bawah longgo nisor kok eruh nek bali wis moku kene wong tuwa eling anak mesti mbok ngerteno opo sebab uripku penak lali barepno gak tau sambang tilik barepno ilingo rikala semono mantaun-taun aku ngingoni keluarga kere kepepet piangku aku butuh duit seuripes sing tanggung jawab rumah tangga penuh kayak anak penuh sing pica itu bidak pica gak so nyambut gawe penuh golo-golo yo melok karo Parti ojo melok karo Barjo keadaan kok aku njaluk sawi kanggo usaha demi riko demi sing picok supaya iso menghidupi tapi nyatane mata batin penuh gak seneng barek Barjo nek penuh renge-renge kene kaya mengemis oh no way aku ngerti tanpa penuh ngomong aku ngerti orang nok tinane wong bidak iso usaha sukses gak ono cuma loro atiku mbok budal ngeluyur tak rawangi ngemes nduk dalan paribasane sing omah gak ngerteni ya apa jerit payahe wong golek duit ku dalan mula mbok dosa neraka pikul apa jare besok lorone atiku gak iso diobati maneh nek aku nyawang penondok kene sepet pribadi Barjo belas kasih ngesano barek peno cuma kanok tinane anak wani karo wong tuwa anak doraka tapi nyatane kaya ngene tak tega-tegakno pintu terbuka balai Grani Jogon wong tuwa tekanan bale wis mane anak kadang sugih kaya ngene yo matur senajan tombo iki butuh bantuan nang kowe ning ora wani ngono nak kowe kudu ngerti 9 wulan 10 dina anggonku gembol kowe lairno kowe darewangi toh
Barjo gak duwe rasa welas bareng. Mula ibarat dina iki nek Barjo umpamane godhong aja nganti pena suwek. Nek banyu aja pena sampe cek. Putus hubungan keluarga Barjo antarané wong tuwa. Saja gak apa-apa. Gak terima kowe ngomong kaya ngono. Lega rasane ngatine mbok kowe iso ngucap kaya ngono. Tapi eling dan eling Barjo. Sawayah-wayah kon kecocok jarang landhep nang dalan. Aja pisan-pisan kowe sambat karo aku. Ramanti. Lapo kon kaya wong gendeng iki lho. Lho, lah niki mau kok maret-maret lan apa? Mboten ngoten. Mbok sing ngene mriki wonten pundi? Minggat. Napa? Minggat. Lah lan apa? Hak sasiku kon wong liya braya. Sing baku nduk kene gedibal tak bayar tenagamu. Beres. Nggih, tapi wonten terme wonten griya mriki tangga teparum mesti tanglet teng kula. Urus aku. Lah urusan sampean lah pribadi, tapi urusan lingkungan iku benten lho, Mas. Nah nek kon pengin dadi pejuang ya omongno. Lho, Huh? Apa bandamu? lah terus maksudnya niki kok saged minggat niki lan apa? Tausir. Sampeyan usir. Iya. Lho kok lancang. Kon wong liya, apa kok nglancang-lancang? Lho, anane kula nglancangaken sampean mergo sampean ngusir wong tuwa niku wau. Ngerti nek wong tuaku ngerti aku. Mbun semrah. Iya. Nek wong tuwa sampean, berarti sampean dhewe waras lho. Lho, Lah wong tuane lho kok diusir. memang sama aku gila kah? Hah? Urus permasalahan pribadi kon garuh. Gitu? Rahasia keluarga. Sing baku jangan mengurusi hak sasi juragan. Sing penting kon nyambut gawe duit dan duit untuk kamu. Mas, sampeyan eling. Sampeyan niku lahir ndugi kakahane wong tuwa sampean. Nek Barjo bukan lahir dari gupitannya pisan, dudu anake debo goblok. Sampeyan eling, wong tuwa sampean rikala semono. Ngandhut pasingane ngalah 9 wulan 10 dina. Bot-bote wong tuwa sak kepingine duwe anak. Ning nyatane Allah Subhanahu wa taala nitano sampean. Mangkane sampean saderenge lahir nang alam donya, sampean ditakoni karo Gusti Allah. Si jabang bayi, arep nanti sing saged ngomong mung jabang bayi, sampean ngomong badhe medal teng alam donya. Allah semaur sanggup kon nang alam donya. Sampean niku muni sanggup. Tapi nyatane wong tuwa sampean kere mencore nyandang nganggone gak botra menungso, sampean sing sugih kudune nyandangi. Kok malah sampean usir menungso apa kebelek men niku. Ya perek menungso gak duwe rasa terima kasih nang wong tuane. Besok sampe nek wani-wani karo wong tuwa bakal manggone nggo neraka wel sapitu. Aku dingokno nggo swarga neraka. Iya. Bah. Lho kok bagi lho rek. Dulur-dulur nggene sumur welut enten tiyang kaya ngeten iki? Enten ta mboten? Enten. Lho lah koncone arek iki malah. Iki ngono boloku kabeh. Bebek, paman, mbah, tublek-blek no kene. Alah apane nganggo sugih blegedu
duwe empal-empalan. Dono wewe. Iling ngogok bayaramu 170. Jangan banyak bacot, jangan banyak cincong, tutup mulut. Nek kon seneng kerja di sini teruskan, gak seneng hingkang di tempat ini. Tak jabel basaku. Oke. Nek kuntek gak manggon nggo omahe Barjo gak paten. Mergo kanggo kene tok nggone sego. Kondi. Lah sing kok badhok 3 piring sego pecel 5 do. Segone sapa? Segone sapa? Lho, sing duwe gawe Wis ora kok takon, Bayaran Oh, bayaran. Saulan piro? 5 juta. 5 juta. Iki wis 2 wulan aku kan. 2 bulan termasuk 10 juta bayar. Eling. Eling. 10 juta 2 bulan. Enggak, betul. Bojomu rene nggawa anake boyong-boyong, adem panas. Adem panas. Jaluk diperiksa tak gawa rumah sakit, eling-eling bojomu. Wajib. Biaya mengeluarkan 6 juta. Biaya 6 juta. 6 juta. Padahal bayaranku 10 juta. 4 juta bayar. 4 juta. Heeh, betul. Bojomu dhewe panune belek. Tak periksakno cek resik ya. Kurang adus. Tak periksakno entek 5 juta. Panu iku entek 5 juta. 5 juta. 6 juta mbek 5 juta 11 juta. 1 juta balekno. Lho tumon boromin iku. Gak ngurus. Aku mulai teko omah kene. Bolong omah. Kon kate ndusir maling kon. Nah lah apa? Bolong. Lah nek gak bolong iso mlebu omahmu lawang. Pinter kon mbek wong gendeng. Cuma lagi celorop Nyantet kon gendeng ah. Lah apa? Tekek katut motor mulu. Ngladeni awakmu iku aja ngrasani lho ya. Lah apa sing ngrasani sapa? Ngrasani tak bacok matamu. Lho, nek wong melarat bondone wani. Tapi lho. Kursi sofa. Umurmu, nyawamu mbek kursi sofa. Larang iki. Kursi apa iki? Sofa. Matamu bedak. Apa? Kursi plastik goblok. Etok-etoke goblok. Etok-etok. Kang urus. Sing ngomong dapurmu sapa? Ayo ngomong apa? Yang ini ki wong melarat bondone ngene iki. Lho nekat aku. Lah miso ge kana sak jam ae sumbungmu setengah. Miliarder. Raden Mas Ngabai Barjo. Kok ngabehi iki Sutrisno Bambang Hermanto ngabehi Barjo. Mulai aku gak kakek ngomong. Tutupno cerita iki aku pegel tak lucat. Kang urus. Urip ijen kudu golek kebahagiaan, padahal hidup tanpa wong wedok rumah tangga kurang bahagia. Najan to duwe akeh. Aku kudu refreshing ninti. Kok gak enak atiku. Kok biar ngene apa tidak. Ilingo awakmu wong gak duwe